Sluku pato pato la elus romo menyolo le wayung modo pak jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe.
Iya. Jarane tipe Bude. Aja kesuwen. Ora aku ra suwi-suwi aku kur ngobrol sedilu tok. Ora apa-apa. Paling aku tekor skincare. Kur nuwokke mbok wedok kae. Tenan. Dimulai Ki repot urusannya Ki. Ganteng labu Ki, labu Ki. mati ora obah
cinta yen urip golek duit. Slow, slow, go back.